Nun sewu dumateng para pemuda sesepuh ini sepuh kakung sumenau putri adekan menikah iya bener mudah sedek mas timbangannya nyamluk dulu lah iya ya pon pas ojo dumeh gagah gede dur prakoso nindaken atekan meniko ojo ngandake gede dur roso amargi meniko namung kegiatan dipun cakot meniko mboten kena ngandhake otot niko mung taktik praktek mergi meniko bobotipun wonten 29 kilo kekuatan namung dipun cakot menawi kagungan putra utawa putri sing sekitare kelas telu SD utawa sekawan SD monggo kepareng nitih panaragan mangke kangge kenang-kenangan dipun pendet gambare syuting tera monggo sing kersa putrane utawi putrine menika mboten kena nggunakake otot ning teori aja tumeh gedhe dhuwur terus rusak kuat dereng karuan merga panjenengan dereng kulino mengko ing nika ingkang kepareng nindakaken menika kelompok sendiri yang wahyu baneng kembal yo nak ora apa-apa nek putra-putrine ra gelem ibune yo nek bapake ra itu nek ibune gelem syukur kok iso pipis barang ya apa diganggu kersanipun saged gerak monggo ingkang kagungan HP saged foto dipun pendhet gambare nika namung kanggo pribadi mboten kena diwarak-warake thank you.
Kulonyon Tunggu Pak Estu penjenengan masih kit sekalian Mbak Eni. Sewu nggih menika tunggal guru ampun ganggu tunggal kanca ampun godho menika sekedar kangge atraksi
Nun sewu, ngaten menika. Kula nyuwun kanisanan dhumateng bapak-bapak to ibu. Ingkang kagungan putra alit. Adekan menika mboten kena ditiru. Menika kangge putra putri panjenengan ingkang to alit. Berbahaya. Menika kathah tengku dimawat dipun tiru. Menawi kangge putra putri jenengan berbahaya. Amargi ingkang keparek tindaken ingkang sampun kulino. Putra putri panjenengan berbahaya, kathah ditiru. Atase bocah semono disabeti. Bangeten men wong tuane sing ndi? Bocah semono diajar. Ibu ingkang pinarak wonten ngajeng kentole dipun jagi mengke nek lenon kerakot kentole angel ucule bocah cilik niki sing pinarak teng ajeng kentole dijogo menara dijelike kerakot kentol oh biar angel ucule kuwi tenang kok blusuk sor kursi apa ngerti sampean roro tekan tengah kerakot kentol angel ujule Mbah To niku tawur-tawur ngangge pasir Mbah To artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang akhirnya nongkrong di pinggir jalan nyai rokeng asik-asik asik-asik nyai rokeng asik asik mateni bocah yen urip golek duit sloko patok
Lian diawasi sing tenan kuwi. Dirundul nusuk kor-kor lor kursi, ngisor kursi. Kentale buke kerowok. Saestu niku lho, didelikke mak lah diwahke. Bahaya niku. Kang Han, lah aming ya. Diawasi. Ya, Mbah Pur dicaklek ditekno ben dipikul karo Mbah. Sampan kok. Thank you.
bocah menyong. Mula yongger yang ditutur wong tuamu kutu maesto no yongger. Wah yang ditutur wong tuamu ramo kuku yongger ya. Mula kedadan kayak mengkene yongger bocah menyong. Kowe tak delok soko kaduan kaya awon cacing diawoni den tak kira bocah ngendi ki mau apa bocah kepoke apa ndi jebule putuku dhewe bocah menyun. Bocah menyun. Oh ya Allah Gusti. Nah, ya, ya. Ora usah kesuwen yongger ayo tak boyo ngono sudunge simbah. Tak usah dani nggar boson. Alon-alon.